Oh iya boleh nggak apa-apa. Pemersatu. Nggak apa-apa lah. Iya. Wis malah kaya cah Jakarta kok pisan. Ya apa-apa. Sing penting gandeng awakmu asline wong Tulungagung, ya jawane aja nganti ditinggal. Mboten, Pak. Nggih, siap, nggih. Dibawane nang coba kaya apa? Komplit Asmarandana, Sri Huning. Ayo. No, Sri Huning. Ayo. Karyane Mbah Sukran Suwanda iki. Iki yo hit ana laladan kene. Nggih. Monggo Mbak Winong Nawangse. Putri kang sulistyeng warni Nano Sri Uning mustika Nano nani labuh tresno prapteng layon bantas suarane dasare pancen sound system ya banter tenan ungkul. Heeh. Biasane aku anggere ning luar Jawa cek sound awan wah penake ra umum nggih. Bareng bengi angger mak nging kabeh akhire volumene disudo. Ayo. Ning malam ini beda. Nah diantar ning luar Jawa rekor terbaik sound system adalah pada malam hari ini. Matur nuwun Mas. Operator luar biasa nggih. Besok tumut kula teng Jawa mawon Mas. Nggih teng mriko nggih. Lan njaluk dadi kere. Neng kene wis mulya kok malan ora nggih. Ayo. Nang. Nunano Bebelo Wiratmaya Yayo Tan wurung Sri Uning gugur. Hop, mangke telas bawa menika langsung ditampani Mataraman suwuk mlebet ompakipun Sri Uning. Ayo, sarone men tampil. Heeh, ya. Dadi mustikaning Duduk. Duduk.
ya loko Mas Aris. Nggih. Masa. Nggih. Jan kita ora tau piye. Hei. Berkaing Gusti. Ya Allah, Mas Yoyo. Pripun Mas Aris? Ketobangane kula mboten tau piye punan iki. Ah nggih. Iki mau sing bedho ngoten iki loro jenengan kalih niken. Pripun? Jenengan Mas Aris karepe Mas Aris datang jenengan dalem. Niken mau nggih ken ngene karepe lak ken iki kepanjangane apa? Dek iki dalem padha wae. Loro wisan iki mau sama. Nggih. Lah pancen ra kulino amer kok. Lah Dadi nggen mburi dhewe mau kan. Piye mburi dhewe mau piye? Wayangan cahya kuntadi mugi antuk berkahing Gusti. Nah, kuwi. Sok dicakne neh ya. Kapan, Pak? Kowe melu pas kuwi tok bar kuwi turu neh ra apa-apa. Pripun kabare jenengan lenggah teng pundi Mas Aris? Alhamdulillah, kula sakniki wonten ning Samarinda. Samarinda. Nggih. Nggih. Apa Mas? Napa jambu ales mawon? Oh. Lah kira ada Kula baby lah. mboten update lagu-lagu nawa niku lho. Oh alah. Lah kok niki kersa piye jenengan mboten update lagu piye? Lek gelem piye kudu update lagu no. Lah niku kok dapukan kula sakniki napa nyiter alih nyuling. Ah nggih. Terus nyiter karo nyece kaya Nggih. dalange mbanyol ra lucu dek kring ngono. Nggih. Napa sing apa? Anu napa? Jam 12, Pak. Apa, Mas? Jambu alas mawon nggih. Jambu alas, iya. Nggih, jambu Jambu alas Jam mawon. 12 sing piye jale? Jambu alas. Terus? Senen ijo nang. Ah, sekelingan berarti. Iya, iya. Nggih, monggo. Monggo diaturake yuk jambu alas Mas Aris melawan Bir kita. Oke, yuk dados. Ayo Mas Agus. Ayo deh Bir kita. Yang ini Mas. Huh? Huh? Kelingan manis esemu, terus kelingan manis kumuyumu, kane ngakrab rasane ngati, yen aku lakon melu duweni. Hey, hey, hey. Oh, oh. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis bajut tresno lelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Kasulah ada semut durung rondo ojo dilapo. Sumpah wis batin dan kula ora bakal ganti.
jam 12 nduk manis rasane sing digagas akhir kalundulene sayange wis duwe bojo nanging aku wis baca tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni jadi malas kunte ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut burung rondo ojo direbut manis rasane sing digagas saiki ana sing duwe sayange wis duwe bojo nanging aku wis bacut tresno nelongso rasane ngati yen aku lakon ampun. Matur nuwun. Grodal gradul kula. Napa? Grodal gradul. Mboten jenengan, iki sak panggung grodal gradul kabeh niki. Ra apa-apa. Saniki. Ya sesuk wis bubar ngawut. Wedi kleru slendro, Pak. Hah? Slendro? Slendro nggih ta? Wani slendro? Nggih. Lek wingi kae pelok lho sampean tak delok nang YouTube. Pelok ta niku. Oh. Nggih pun pelok mawon. Tahu kan bocah. Ora bingung nih wong gerang ora marem bocah iki ora. Ayo. Mergo bocah iki pancen mangkate ya saka Sindan, Pak ya dalang ya. Mula ya neng wayang kenapa jane pamane dhek iki nampa nggen campur sari musik jane wis cucuk, wis kurup. Ngene iki asline gur apa ki mengembalikan piye carane awake dhek ora lali karo tembang-tembang sing klasik. Lah ngono ta, Nduk? Ya. Mau ora? Semoga saja. Ayo, ngono. Oh tak senggane karo Mas Aris. Ayo. Nano. Ya, Nduk. Wah, kita buat kesel. Ayo. Duh yang benet. Ora, ya bener. Pabrik sing padha pipa pabrik kok sing padha prihatin, brek karo tin. Kok ora gathuke ngerti Nduk Ken sebabe apa?
tunggare paranet kuwi ya. Bocah kok isian. Yo, ya kan. Jogja Solo pitutur neh aja ngece karo wong rang. Sing sayuk sing ora bedho malah telu iki malian ora. Gong maksude tabuhen gonge malah apa ora. Kaya ketemu jurusanku pedalangan ndek ngegong gong ada. Wah wis kira. Entekke kan, yuk. Dah. Deh.
Ngene Nduk Ken. Ya. Dadi manut dawuhe Pak Harnoto. Dibawani, Pak. Oke, cocok lek ngono nggih. Cara Banyuwangen, heeh. Nggih. Monggo dibawani. Tembang iku tak aturake marang mahasiswaku sing bak yo daleme daerah kene. Apa? Heeh. Mas Iwang, matur nuwun mawar ngampirke ning tekaku wis sore Mas nyuwun ngapura mbok menawa denga wektu. Ha nggih. Nduk. Tarik. Gumelayaring Taman Sari Nuswan Tara. Oke, monggo Gerajakan Banyuwangen. Yuk, dados. Gerajakan
Terima kasih. Senang Pak Singa.